Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidil ghiri muhajjalin al-tahirin kam min fi'adih. Qalilatun ghalabat fi'atan kasaratan bi'indillah. Wallahu ma'asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa'u wa rahmatun lil mu'minin. Wa la yazidu dhalimina illa khasara. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Azizun alaihi ma'alittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Hasbi Allahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram. Laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa sami'ul basir. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Amma ba'd. Hadrotal muhtaramun wal mukarramun para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya yang saya ta'zimi yang saya hormati ngersanipun Rama Kiai Muhyiddin, ngersanipun Rama Kiai Imam Turmudi, ngersanipun Mas Kiai Taufik Hidayat, ngersanipun Rama Kiai Salim Nubhan, ngersanipun Gus Junti Fathul Wahab yang saya hormati, yang saya takdimi seluruh Dewan Kiai Sidanegara, saya istu ingkang setuhu kina bektin kulo ta'adzimi kulo pun dibarokah ilmu lan setuyo doa-doanipun Allahumma ingkang tansah kulo hormati sang yaning poro leluhur sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur poro sang yaning imam masjid imam musholah Abil akhas wonten ing musala Nurus Salam, Sida Urip Wetan, Sida Negara. Ingkang tansah kula hormati para bapak haji ibu hajah lan calon-calon haji calon-calon hajah, Allahumma keluarga besar ranting Sida Negara Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekanita Ibnu IPB NU, Ikatan Remaja Masjid, Ikatan Remaja Musola yang saya cinta, yang saya banggakan, lanuki santriwan santriwati, poro wali santri, nopo pondok nopo dene tepeki yang saya hormati, ingkang tansah kula hormati, yang saya hormati Pak Kepala Desa Sida Negara yang mewakili Pak Kadus, Pak Kaur, Pak RW, Pak RT, seluruhnya pejabat kita yang sama-sama kita hormati. Jajaran panitia acara wontening pagi siang menika yang saya hormati lan sedaya warga masyarakat Sida Urip wontening Sida Negara umumipun rahimakumullah Allahumma marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan yaumil qiyamah kelak, amin Allahumma ya rabbal. Monggo sareng-sareng ngaji kaitane karo Isra wal Mi'raj. Kula ngajine sing entreng-entreng bae, sing abot-abot urusane karo Gus Junti. Sing abot-abot terusane karo sing sepuh-sepuh, sing nom-nom sing entreng-entreng bae.
Kita bedah, kita alon-alon bedah sesuatu yang terkadang sudah kita lupakan bareng-bareng. Engko kaitane karo Isra wal Mi'raj. Mangke sing abot-abot terusane karo Rama Kyai Sedaya, enten Rama Kyai Turmudi, Rama Kyai Salim Nubhan, Rama Kyai Cundi Fathul Wahab lan sanesipun. Kula bagian sing endreng-endreng bae. Ngene wingi. Kita bedah sesuatu yang sudah kita lupakan. Ketika kita zaman SD ngerti nih kue mung lagu dolanan, tapi bareng kita bisa memahami ternyata tidak sekedar lagu dolanan tok, tapi juga ana makna lan arti serta filosofi untuk pembelajaran kita ambil iktibar pelajaran bersama-sama. Lagune apa? Lagune iler iler. Arep nganggo gending, oke. Okay. Arep nganggo sing nganggo piano, oke. Okay. Dari model lagune sing kepriwe. Nek kanggo sing gending kaya kiye? Ilir, ilir, tanture waso milir, ta ijo royo royo, ta sanggup penganten anyar. Bocah angon benekno blimbing kowe, lonyo lonyo penekno kanggo mbaso dadatira. Dadat ira kemeter pedahing pinggir, lonyo lonyo penekno kanggo mbaso dadatira. Dadat ira kemeter pedahing pinggir, tondo mono slumetono kanggo sebo mengko sore, mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane, son sora oh, sora Poro himongso madroraras rinaras gandining kondo wis pokoke luar biasa. Guys model gendring, siki sing model mandan modern, ngagune nganggo lagu Joko Tingkir. Dene ngombe dawet. Joko Tingkir Wali Jawa. Aja ngombe dawet lah. Aja mele-mele sing kana-kana. Joko Tingkir Wali Jawa, muridin jeng Sunan Kali Jogo, wis masyhur ing Nuswantara, ya dadi wali ya dadi raja. Gina wong nggih. Sarang-sarang men gayeng men kompak men semangat. Allahumma shalli ala Muhammad. Joko Tingkir Wali Jawa, muridin jeng Sunan Kali Jogo, wis masyhur ing Nuswantara, ya dadi wali ya dadi raja, ya dadi wali ya dadi raja. Joko Tingkir Wali, muridin jeng Sunan Kali, wis masyhur ing Nuswantara, ya dadi wali ya dadi raja, ya dadi wali ya dadi raja. Salatullah salamullah ala dhahir rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin ala yasin. Joko Tingkir raja luhur, Joko Tingkir pangkate dhuwur, Joko Tingkir wali masyhur, muga kita ketularan makmur.
sita negara berkah rezekine godhong nangka godhonge menor sita negara muga tambah makmur sita negara muga tambah makmur godhong nangka secel bongkote sita negara adem masyarakate godhong nangka godhonge bayem warga sita negara uripe ayem warga sita negara uripe ayem salatullah salamullah ala tahir rasulillah salatullah ala yasin Allah Muhammad. Lon-alon kita bahas kemien zaman estinyong yang ngerti ini kan tembang dolanan taruh daripada ngapa yang mending pada nembang begitu ilmu ini bertambah umure tambah ake tambah sepuh tambah bisa memahami tur tadi tambah mudeng Allahumma alon-alon apa makna dibalik lagu ilir-ilir anggitane para wali kulun jenengan kabeh nggo pelajaran iktibar ambil pelajaran itu semua satu ada kata ilir-ilir ilir kue kipas kipas kue ilir ilir niku kipas niku ilir niku kipas niku ilir niku monggo gendeng sareng-sareng ilir niku wes ilir niku sesuatu yang sifatnya niku horizontal kanan kiri buktine ibune nganggo ilir ipit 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 gerakane kanan kiri kanan kiri kanan kiri ini lambangnya adalah lambang horizontal artinya apa? Necoro Isra Mi'raj horizontalnya Kanjeng Nabi antara minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa dari masjid ke masjid, dari wilayah ke wilayah, dari negara ke negara yang lain. Urusannya adalah hablu minannas. Ini mengajarkan bahwa ayu masyarakat sita negara dadi wong sugih ayu. Ayu masyarakat sita negara dadi wong sing blegendu banda dunya ayu bagaimanapun kita doa sapu jagat adalah robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab
doa kita ben mulia nang akhirat tetap diawali dengan dunia. Fit dunia hasanah, bukan langsung Rabbana atina fil akhirah, bukan, tapi diawali dengan dunia dulu. Karena apa? Yang namanya akhirat pun kaya ngapa wujudnya nang akhirat kita bersama, arep mlebu swarga kepriwe, arep mlebu neraka kepriwe, tergantung perilaku kita urip nang alam dunia. Ana sing takon Mas Ulin, cara jenengan sing jenenge dunia karo akhirat penting ngendi? Nek cara kula penting dunia. Aja diketok, mulai diketok kata-katane. Penting, oh nggih matur nuwun. Kula kopine ndi, Pak? Lagi kawe. Kembali ke laptop maning pengajian. Cara kula penting dunia yang bagaimana nanti dulu. Penting dunia yang bagaimana. Dunia itu penting apabila dijadikan sebagai ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia yang dijadikan tempat nggo nandur kebagusan, kebaikan. Sing ora penting adalah ketika dunia nggo dipol-polna kalimat hubbud dunya, terlalu cinta kelawan dunia. Cinta karo pangkate. Pangkat penting, baru ke Gus Junti punya pangkat adalah nempel, setidaknya punya channel wong duwuran. Ya podope kalian Kanjeng Nabi, dakwahnya Kanjeng Nabi merangkul beberapa golongan. Satu golongannya tiang sepuh, sinten Sayyidina Abu Bakar. Dua golongannya aghnia sapa wong sugih, Sayyidina Utsman. Nomor tiga golongannya pemuda, sinten Sayyidina Ali. Nomor selanjutnya adalah golongannya siapa? Golongannya kaya dene preman, artinya apa? Untuk tameng. Ben wong padha nyepelek nek karo dawuh Kanjeng Nabi, sing preman urusane karo preman. Sopo? Sayyidina Umar. Sayyidina Umar dengan kekuatan fisiknya, Sayyidina Abu Bakar dengan ide gagasannya, Sayyidina Ali dengan keterampilan jiwa mudanya, Sayyidina Utsman dengan sugih banda dunianya. Artinya apa? Loh, Kanjeng Nabi juga mengajarkan, semua dirangkul oleh Kanjeng Nabi. Besarnya NU juga demikian, ya kutung rangkul tiang sepuh. Desa kon ninggal na wong tua angel majune. Mulane penting sesepuh niku penting, pemuda juga penting. Dadi ora kena ngomong wong tua maring bocah, bocah kowe ngerti apa ora bisa. Bocah maring wong tua pun Pak, aja melu-melu pake urusane bocah nem, ya ora kena kaya gue. Semuanya penting Kanjeng Nabi, semuanya dirangkul. Tiang sepuh, jeng Nabi ngerangkul tiang sepuh. Sopo, Sayyidina Abu Bakar tip suwuni pendapat, gagasan, ide. Gua rembuk-rembuk tu, tua Sayyidina Abu Bakar. Kanjeng Nabi ngerangkul koyut ini sifating kandel kulite atos balungnya. Sopo, Sayyidina Umar. Dadi wong kafir sing seneng gelut kaya ngapa? Sayyidina Umar maju, ndih ke Umar ke maju paling depan, rangkul Sayyidina Umar. Nomor tiga ngerangkul siapa? Wong sugih. Rangkul Sayyidina Utsman bin Affan. Hari ini hartane Sayyidina Utsman masih ada. Masih ada hari ini. Karena dulu ketika berdakwah Sayyidina Utsman dengan hartanya ditumbasakan lemah. Lemah kok tidak kena tempat-tempat kok ngaji. Lemah kok ditanduri kurma. Sampai saat ini rekening atas nama Sayyidina Utsman bin Affan masih ada. Dan hartanya sampai hari ini bermanfaat untuk keluarga besar Mekah dan Madinah. Ya Allah, tiangnya sampun sedo. Orangnya sudah wafat puluhan ratusan tahun yang lalu, ribuan tahun yang lalu. Tapi rekeningnya hari ini, saldonya masih ada. Manfaati wong pirang pirang. Coba amal jariah. Rekening atas nama Sayyidina Utsman bin Affan. Dulu hartanya dibelikan tanah, diwakafkan. Hartanya atas nama Sayyidina Utsman untuk kepentingan dakwah Kanjeng Nabi, untuk kepentingan anak-anak ngaji, untuk kepentingan ini itu masjid dibangun. Lemai ditanduri kurma, tanduri kacang sebagainya atas nama Sayyidina Utsman untuk kepentingan masyarakat banyak, lebar, semakin lebar.
dikelolok lebar kelolok tumbas nemaning anak badi ini tukul lemaning anak badi tukul lemah anak badi tukul lemah sampai hari ini rekening itu atas nama Sayyidina Utsman dengan harta bendanya dakwah lewat harta benda penting. Dunia penting karena kita itu hidup di dunia ya sanggunin dunia. Pangkat penting apabila pangkat itu enggak urusannya dengan dakwah, dengan kemajuan agama Islam. Orang sugi, orang kaya Sayyidina Utsman, dengan sesepuhnya Sayyidina Abu Bakar, dengan jiwa mudanya Sayyidina Ali, dengan kekuatan fisiknya Sayyidina Umar bin Khattab, luar biasa. Duh. Semuanya penting. Dunia itu penting apabila dijadikan sebagai ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia adalah tempat bercocok tanam amal soleh. Arep mlebu swarga kaya ngapa ya tergantung zaman nang dunya kepriwe uripe. Arep mlebu nang neraka kaya ngapa besok nang akhirat tergantung nang sida negara kepriwe uripe. Karena yang namanya surga neraka adalah bayangan. Bayangan apa? Bayangan ketika kita urip nang alam dunya. Mlebu swarga, kuncine swarga. Orang dirindukan swarga gara-gara papat. Empat golongan orang-orang yang dirindukan swarga ne Gusti Allah. Empat golongan. Dadi ne ibu kopi. Luar biasa. Nggih, Pak. Matur nuwun nggih, Pak. Ya siap. Isin. Lah, empat golongan ini, empat perilaku ini, empat sifat ini, nalikane urip nang alam dunya. Kita mlebu surga ya gara-gara nang sida negara kepriwe uripe. Kita mlebu neraka dilandrat nang malaikat ya gara-gara kepriwe urip nang sida negara. Penting mana dunia karo akhirat? Penting dunia, tapi yang orientasinya adalah akhirat, bukan ngerepin dunia tok kesenangan tok boten. Dunia penting, pangkat penting Gus Junti, dadi pangkat wong dhuwuran kenal karo wong dhuwuran, dadi ora kalah karo sing misalkan nyeleweng-nyeleweng. Kita punya pedang, kita punya keris, kita punya kekuatan. Yang politik lawannya politik. Ndak bisa apa? Wah, mujahadah lawannya politik mboten saged. Mujahadah urusan indonga, tapi yang politik lawannya ya politik. Kebijakan apa kita tidak setuju, lah kita juga punya pedang tameng wujudnya politik juga. Penting pangkat-pangkat digunakan sebagai media untuk dakwah mengembangkan agama Islam tilarane baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bangun musola ora bisa kalau tanpa golongan agnia-agnia itu ndak bisa. Kau butuh ragat semen ngecor ngedak apapun itu untuk tingkat boludas ini musolane. Lagi sedoyo dalan putus semuanya penting. Yo koyo kanjeng Nabi saja. Jeng Nabi merangkul anak yatim, merangkul pemuda-pemuda dirangkul, merangkul yang sebut dirangkul. Sopo wae kanjeng Nabi ini kenapa semua komponen dakwah semuanya ada. Dan ini pentingnya. Rangkul wong suki-suki tok yo ora dadi. Rangkul bocah-bocah tok yo ora dadi. Penting karena kan jenep ini melambangkan semuanya dirangkul, wong tua ya dirangkul, wong sugi ya dirangkul, kaya dene Bilal bin Rabah, wong isoran ya dirangkul, budak-budak ya dirangkul, semuanya dirangkul. Niki sifate Kanjeng Nabi, orang bedak-bedak, nah orang bancin demban ciladan, orang abot ngana, orang abot ngene. Niki sifate Kanjeng Nabi. Dunia penting soalnya empat golongan ini anane nang dunia. Empat golongan orang yang dirindukan surgane Allah ini, empat sifat ini nalika urip nang alam dunya. Empat golongan orang yang dirindukan surgane Allah, bukan kita yang masuk surga, tapi malah surgane kepengin dileboni, kepengin dimasuki oleh masyarakat sita negara yang memiliki empat golongan, empat sifat, empat watak. Empat ini anane nang alam dunya. Moga-moga empat ini adalah sifat-sifat masyarakat sita negara. Allahumma al-jannatu mustaqatun li arba'ati nafarin. Empat golongan masyarakat sida negara, empat golongan ini anane nang dunya, nandur nang alam dunya.
besok nang akhirat panen swarga. Allahumma. Empat ini yang pertama, siapa wong sing dirindukan, bukan kita yang masuk tapi malah swargane malah-malah pengin dileboni. Ngene masyarakat di negara ngene mlebu ngene. Kon mampir. Kon medang. Kon madang. Kon udud. Kepenak. Tinggal masuk, tinggal mlebu, tinggal masuk, tinggal mlebu. Bukan kita sing kedang sangan mlebu tapi malah swargane ngawe-awe kepengin dileboni. Mulia mana? Kita masuk kangelan apa malah swargane ngawe-awe? Mulia yang mana? Kita kon dadi tamu, bukan kita mertamu, malah kita dikon dadi tamu, diundang nang suwarga. Golongan yang pertama, al-awwalu hafidhul lisan. Golongan yang pertama, masyarakat sita negara dirindukan swargane Allah, dikangeni karo swargane Allah, dicintai karo surgane Allah. Yang pertama, hafizul lisan. Orang-orang yang mampu menjaga lesannya. Lesan, kita bisa selamat gara-gara lesan. Kita bisa sengsara pun bahkan neraka orang mentas-mentas gara-gara lesan. Simple, sepele, tapi akibatnya nganti salah fatal luar biasa. Contoh, lesan. Kanjeng Nabi ketika bersama sahabat, Kanjeng Nabi lumampah berjalan kalian sahabat. Begitu Kanjeng Nabi melewati sebuah pemakaman kecil, pemakaman kecil, Kanjeng Nabi itu melewati makam Kanjeng Nabi mandek sedela. Kanjeng Nabi ngongkon sahabat, sahabat mandek. Ada apa ya Rasulullah? Mandek. Ada apa ya Rasulullah? Sahabat ngerten anak, kiye anak kuburan. Wonten kuburan, anak kuburan. Terus nopo? Kuburannya anak loro. Lha nang apa ya Rasulullah? Kiye lagi nampak siksa. Lagi nampak siksa kubur. Gara-gara napa sih sekubur niku ya Rasulullah? Siji, wong sing pertama nampa siksa kubur gara-gara lobang. Lobang bawah hidung. Napa niku tutuk lidah kulon jenengan? Ternyata gara-gara lesan jerekan jeneng Nabi dadi lantaran sebab siksa kubur. Gara-gara lesan. Gara-gara lobang bawah hidung. Lah sing setunggal gara-gara napa ya Rasulullah? Ki juga gara-gara lobang. Pokoknya siksa kubur ki gara-gara dua lobang. Siji lobang bawah hidung, nomor loro lobang jero sarung. Siji lobang bawah hidung, nomor loro lobang jero sarung. Sing lobang bawah hidung niku gara-gara napa ya Rasulullah? Sing nomor siji sahabat ki gara-gara lobang ngisor hidung bawah hidung. Tutup kulon jenengan lesan gunane lesan gue maca Quran oli ganjaran gunane lesan gue dikiran oli ganjaran gue dikiran karepe sulastri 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 mariyati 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 karepe iya kita oli ganjaran sepele, simpel, purgari nganggo tok ora mawi tumbes, ora mawi tuku, lesan dinggo oli ganjaran lesan. Tapi gara-gara ngrasani wong, gara-gara memfitnah wong, gara-gara menyebarkan berita hoax, gara-gara ngelek-elek wong, gara-gara gawe gledeh wong lantaran lesan adu domba maring wong liya. Nganti model kaya gue siksa kubur orang mandek-mandek gara-gara apa? Penggunaan lesan bukan pada fungsine. Allah maringi lesan kudun gue maca Quran solawatan pengajian gunain gue ngomong apik karo tangga teparo malah gue fitnah adu domba ngomong elek ngeritik pedes dengan kata-kata yang kotor kata-kata yang kasar lah model apa? Dadi lantaran sebab siksa kubur na'udzubillahimin. Sing nomor loro gara-gara lobang jero sarung. Maksudnya kepriwe kue? Ngapunten pak. Ketika buang air kecil ora dibersihi dengan sempurna,
ora diresiki karo banyu. Nganggone apa berpipis ngresikine nganggo obat. Obat apa? Obat abitna. Wer wer wer. Pipis janji tur, pipis janji tur, tur karo ngaduk. Omene karo digawe angka bodho kae lho. Digawe angka bodho. Wer wer wer. Ya kuwe. Malah kadang-kadang nganggo tulisan, ditulis nang kono nganggo huruf ulin. Banyu tiba nang lemah. Apakah tiba maring lemah kabeh? Nyepret maring samparan. Gina wong nggih. Apa tiba maring lemah kabeh? Nyepret nyiprat maring samparan. Cipratan kiye sing dadi marai siksa kubur. Dodok pak. Dodok apa dodok? Dodok. Dodok. Nek karo ngadek ora dibersih, mulane ning perpipis ya dibersih, samparane apa sing merana najis, cipratane itu sing maring kan tiba lemak kan mesti kayak banyu ge kan. Karena sing nggih ge lah nggih kemujute kaya niku, nyiprat maring samparan, ora diresiki dadi lantaran siksa kubur, pun pipane juga dibersihi. Aja model diopat-opat ketutul-tutul nang tembok. Loh, anten kula badhe ngaos malam-malam ana napa mobil nang burine. Kedene ngapa kalon alon nang alas? Nang alas. Nang alas. Yen ku priwe kedene mentok nang alas, metu kang mobil wong papat. Jebule nguyuh. Wit siji diuyuhi wong papat. Semute bingung, mari ngene kena, mari ngene kena, mari ngene kena, mari ngene kena. Bingung semute. Diresiking padahal pom bensin ya perek, musola ngarep ya perek, ana to wilayah ana WC ana tempat go pipis numpang bi pipis nek ora diresiki kudu apa-apa bak dadi lantaran sebab siksa kubur. Pipis sembarangan ora diwawi ora dicewek ora dibersih dadi lantaran siksa kubur. Wong kono ora ana banyu masuk ngri. Orang ana banyu lah, bukan kan Islam mengajarkan yang namanya peper. Memang panas yang ngentang-ngentang babar belas orang ana banyu, memang darurat tidak ada air. Islam mengajarkan yang namanya peper. Sorone yang kepriwe masurin, darurat tidak ada air babar belas. Bapak peper-peper contoh, ini ngerti ya praktek Gus. Ki kurang gede apa pak? Oke, iya. Ki baik ya, wes. Ki gede banget. Alah. Gini ki baik, ki begini lah. Wes, ki pas bang ini, pas. Wes pas ki. Wes pas. Nah, apa? Ramaning guyu-guyu. Lah. Ngapunten, cara yang pertama adalah pakai tiga batu golet dan watu sing resik, watu sing bersih. Perkara suci kita tidak tahu, tapi kan usahane adalah sing resik, sing garing, sing bersih, sing resik, sing garing, sing bersih, sing percaya resik, garing, bersih. Muga-muga watu nesu suci, kayak watu jemrolas awan. Wow, begitu mpel iri-iri kayak gue. Bisa. Latul buang, letep buang, ambil telep buang, telep buang. Langkah watu cilik masulin anane apa pak? Anane watu sekepel, nganggo watu sekepel. Caranya tiga kali sentuhan, tiga kali tul-tulan, tempat yang berbeda. Tul, kene-kene-kene, sing bersih. Tul, kene-kene-kene, tul buang. Langkah watu gendeng ning barang nganggo gendenge dibalekna aja dibuang. Lah siki nganggo gendeng buang, esuk nganggo maning gendeng buang maning, ya sewulan tong gendenge buang ati balekna. Esuk nganggo maning nganggo sing anyar aja sing wingi dienggo sing anyar letep buang. Langkah watu mas menang alas, nang alas kiye angel waktune angel apa-apane nang alas penggene
tetap dikuduki maring Umayyah ya ora bisa. Akhirnya apa? Anane apa? Wit nganggo wit as-sajarah pake pohon. Pohone dibedul, rosa beduli wit. Lah kepriwe jenengan nempel nang maring wit terus angkruk-angkruk. Tapi ora kabeh wit pak kenanggo peper, contone wit pring aja dinggo. Nang apa? Akeh lugu teh. Siji akeh lugu, ya ngono mbok kepengin babak. Siji akeh lugu teh loro permukaan kulite lunyu, ndak bisa menyerap kotoran bersifat banyu. Goletan nabi sing wit sing bisa nyerap kotoran wujude banyu. Maksudnya kaya niku, nek orang nganggo dibersih dengan air karena darurat pakailah istinja, al istinja pep. Per aja sembarangan diubah tabit natok kuih dati lantaran sebab siksa kubur. Cici lodbang bawah hidung ngomong orang nganggo aturan fitnah ini fitnah itu fitnah ini elek-elek gara-gara ini itu fitnah elek sebagainya. Aduh domba betapa do kerajaan besar. Satu namanya Pringgendani, loro namanya Ngastina. Pringgendani Prabu Trembuku, Ngastina namanya Prabu Pandu Dewayono. Dua-dua ini adalah nunggal guru auripe adem ayam tentrem, sama-sama nunggal darah guru. Prabu Pandu Dewanata, Prabu Trembuku wong kanca batir, tapi gara-gara lambene sengkune. Gara-gara lambene sengkune. Sengkune ngerti artine? Seng kuwe mambu, kune kuwe entut. Mambu mlene nang ndi-ndi kuwe gawe geger sengkune. Dur kuwi angkara sasana tempat dur sasana paman unaguana mulanang dur sasana paman dur angkara murka sasana tempat nang diana dur sasana nang dinangono tempate dadi geger dur sasana kuwi lambang simbol kukulon jenengan pin pada mudeng pada ngerti gara-gara cangkeme sengkuni. Gara-gara cangkeme wong sing seneng adu domba, mung kepengin ngenyam kamuk ten banda dunya. Akhirnya apa? Dua negara yang sama-sama bersinergi, dua negara yang sama-sama bagus, membangun sama-sama nunggal guru bagus, adem ayem gara-gara cangkeme sengkone adu domba, loro-lorone dadi korban. Durudak napa Trembuku sedok dibunuh, kemudian Pandu Dewanata merasa bersalah karena apa? Gara-gara di baluki karo sapa dia kompor-kompor karo sengkuni. Pandu membunuh Trembuku jajal paten-patenan gara-gara apa? Gara-gara cangkem, gara-gara lesan. Mulane ngati-ati perkara lesan, kita diberikan murah oleh Allah, diberikan murah oleh pangeran. Lesan gari tinggo baca Quran, sholawatan, ngomong sing apik karo masyarakat, ngomong sing apik karo tangga teparo. Ya yeah. Niku contoh-contoh kabeh menungsa slamet orane tergantung karo omongane, bahkan nganti ana penyakit sing teka gara-gara lambe. Marine juga gara-gara lambe. Buktine Mas Nyung sembuktikna. Ana tiyang tengene kula. Matur kali kula, Mas Nyung jaluk banyu. Ngapan jenengan jaluk banyu? Banyu sing didongani. Oh, nang apa sih? Kula mriyang. Mriyang aja maring nyong maring dokter sampun Mas Ulin. Maring dokter, maring ini, maring itu, suntik, suntik, suntik ping 700 ranana perubahan. Terus kepriwe? Pokoke kula nyuwun berkait dongane mawon, jenengan ya wis. Dinane tekane apa? Teketung, dina pasaran apa? Tek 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 teketung, tibane tiba Sabtu. Penyakit ben etungane bagi wong sing mudeng, penyakit anak itu ngane. Ternyata pak setelah saya hitung ini kan ikhtiar. Dijamin seorang jamin, jamin urusane Gusti Allah. Kita cuma ikhtiar. Ternyata tibane tiba Sabtu. Marine tambane juga sabdo juga. Apa maknane? Penyakit sing tegak gara-gara penyakit omong, larani wong, memfitnah orang atau ngelek-ngelek wong atau gawe wisuna karo wong, marine juga gara-gara omong. Apa siji tok carane sembuh? Jaluk ngapura. Maring-maring sapa wong sing dilarani dengan landepe lesannya.
tajamnya pedang kena tangan akeh tambane, tajamnya pedang kena tangan akeh betadine, tajamnya silet kena tangan akeh hansaplase, tapi tajamnya lidah kena hati, kemana obat harus dicari. Begitu besti. Gina panggi hafizul lisan. Lesan ge paringane Allah, ora tuku, ora bayar, ora tumbas, ora gade, ora nyicil, ora utang. Tapi nyatane disepelek nek kulun jenengan duwe lesan paringane pangeran, malah tinggo fitnah kanca batir, tinggo ngelek-ngelek kanca batir, tinggo adu domba kanca batir. Maksude kepriwe, Bro? Maksude kepriwe? Murah lesan tapi bisa dadi ganjaran gede, maca Quran sholawatan. Qul man alladhi ya'simukum minallahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmah wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Quran lantaran apa? Lisan. Quran lantaran apa? Lidah. Krungu ganjaran kang kuping-kuping krungu gelem rungmu. Suarga ganjarane kepenak. Tapi nyatane apa? Suarga penak digolet mung modale modal asal gelem. Asal gelem lampah maring pengajian, asal gelem laku maring musala, asal gelem ngrungokna wong salat watan, asal gelem moni melu salat watan, asal gelem moni maca Quran, asal gelem krungu wong maca Quran deres Quran. Allahumma tuku lato-lato, tuku es, tuku makanan minuman dadi mlebu weteng dadi daging. Iya, ora apa-apa, bocah ya bocah. Allahumma shalli ala Muhammad. Kowe Bu, siji hafizul lisan. Nomor siji hafizul, wong sing padan jaga lisan, lara qariul Quran. Pun kanggo lisan, Quran diwaca, madu qara, mad bacaan panjang, madu manis rasane qara Al-Qur'an. Mad tabi'i, mad wajib muttasil, mad jaizmun fasil. Bacaan panjang, sapa wong sing langgengaken wacanan Quran, sapa wong sing langgengaken bacaan Quran, madu manis rasane qara Al-Qur'an raten janaka, fa innal jannata hiyal ma'wa, swarga panggonane Allahumma. Nomor 3, mut'imul ji'an. Orang yang dirindukan suargane Allah adalah mut'im, suka memberi pada siapa? Ji'an jamake ja'i'un, wong sing pada kencoten. Orang yang suka memberi makanan pada yang kelaparan, memberi pakaian pada wong sing budak, memberi apa yang dibutuhkan, sing banget-banget dibutuhkan. Tenang apa kita memberi pada yang sangat membutuhkan, ben gede matur nuwune. Nggih napa nggih? Ben ngregani pemberian dari kita. Kita wis memberi teman-teman malah disepelek. Nah apa ana? Ya ana baik jenenge menungsa. Nomor 3, mut'imul ji'an, suka memberi pada yang sangat membutuhkan, makanan pada yang kelaparan, pakaian pada yang kawudan, payung sing kudanan, artinya yang membutuhkan. Khairun nas anfa'uhum linnas, apik-apik yang menungsa sing memberi menebar kemanfaatan kebaikan kepada masyarakat lain, persis masyarakat sita negara hibat. Allahumma. Nomor 4, orang yang dirindukan suargane Allah, shaimur Ramadan, wong sing pada poso ing dalam Ramadan. Ke dalam maning rampung Rajab ke tanggal setengah ngesuk sadran ya dalam, iya dalam ini puasa ya burung apa-apa sarbada maning lah iya Rajab burung suwe wis tanggal setengah ke dalam maning melebu sadran. Dalam ini ya setro madun puasa perbada maning iya dalam ngapunten sadren bu kulo matur dek mas sampean bocah-bocah kulo kabeh bulan Sa'ban bulan sadren kita tidok kiru musik bulan sadren bulan Sa'ban adalah bulan sing paling bagus gosowan wong tua. Wong tua kan akeh, ana wong tua kandung,
ana wong tua sing aweh ngilmu, sapa guru-guru kita, kiai-kiai kita. Nomor telu wong tua sing aweh kenikmatan maring kita, siapa? Mertua. Siji wong tua kandung, loro guru-guru kita, orang tua yang memberi ilmu kepada kita, jadi padang pikirnya gara-gara ilmu niku. Nomor tiga adalah apa? Wong tua yang memberi kemul, selimut, kenikmatan, batir turu. Lah, siapa? Mertua. Nek cara karang rena, karang ini nyong, kue nek wulan sadran, ke biasane bocah-bocah diperintah nang wong tua. Kengana nok, kengana dul, kengana nduk, jujukna gula kopi, ngomong baik gula teh sejogan. Iki moni nek. Kengana jujukna ke mari nggone bae, mari nggone paman, mari nggone bibi, kengana gawakna. Tang riket hese napa mboten? Bonus sorana na. Nah, aja nganti ilang. Wis ya, pop es ya. Nggo kowe, aja dibalik-balik nak. Geh, mikir duit pira? 100. Bocah siji ki 20-an. Ya kan bocah 5. Aja kaya kowe. Ya kowe tuna ora sida bating. Wala malam wis ngene kowe 21 dintong nang kabeh ngene wis jajan. Jajan maning, jajan maning. Jajan maning. Jajan maning. Ya jangan nanti orang tong, tong nah 100. 20 20 tong nah. Iya ngana, kayak kabe-kabe bakul ditokoni kabe, ditokoni kabe, bakul-bakul bis minumnya gari makanane, kayak ngana, apa jaluk apa kayak mari bakul, ngana ngana iya tapi saya suka kejujurannya, iya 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 iya, hebat ke calon, kayak besok-besok ke jadi menteri ekonomi, kayak besok calonnya, kayak iya Allahumma bes, yang penting kita ndonga, kita berusaha muka-muka suatu saat setelah Pak Junti, Pak Dewan juga ada susulan selanjutnya dari anak-anak kita sing dadi pejabat tinggi berikutnya dari Sidaneg kera amin Allahumma. Nah diling-eling ke dalam maning rak sadran ibu nek cara ngene kula gemien bulan sadran kue bulan apik go sowan kiai sowan ziarah guru-guru kita tiang sepuh kulon jenengan mertua kulon jenengan anak masih hidup duduki apa yang disenengi. Oh ibu senengnya apa? Kluban gawakna kluban. Bapak senengnya apa? Sate dus gawakna sate pedus. Samun seto pak, samun seto masulin maring kuburan gawa punjungan. Apa punjungan gawa wong sing nang alam kubur? Wujude tungo. Mereka nang alam kubur ora butuh apa-apa kecuali tungo meringankan beban mereka nang alam kubur. Allahumma. Ya, siji ilir ilir mobat mabit. Nomor loro lir ilir lir ilir tandure tak ijoroyo tak senggu penganten ilir ilir mobat mabit nyukupi kebutuhan weteng karo ngisor weteng wetenge kenyang ngisore tegang ngisor weteng iya dari bapaknya malawi ya wetenge kenyang ngisor weteng tegang iya ngisor weteng tegang iyalah kabeh mulantaran ku ganjaran wetenge isi wetenge kepenak ngisore wis terkontrol dengan baik kan seperti itu lantarane apa nggo ngibadah salat wetenge kruyuk-kruyuk ora kepikiran salate ayam goreng bakso wetenge kosong tapi nek wetenge wis isi ana digdaya nggo nglakoni ibadah ana digdaya nggo nglakoni salat wetenge kepenak wetenge nyaman wetenge tenang isor weteng ya nyaman dan sebagainya semua itu adalah nganggo wadah masing-masing tinggung ibadah lantaran tak ijo royo-royo tak senggu penganten anyar cah angon wetenge kepenak isor weteng terkontrol dengan baik kemudian cah angon ayu pemberian Gusti Allah sing ana mripat ana kuping ana lidah ana apa irung kon padha diengon ngon dengan apa diengon kalian agomo nek lisan diengon mulia kuping diengon kepenak ganjarane mripat diengon kepenak ganjarane cah angon go ngapa penekno blimbing kuwi
blimbing blingire ana lima simbole sholat sing limang waktu hasile Isra Mi'raj sindake Kanjeng Nabi. Tenang apa ora pelem kulunyu apa miki? Cangon cangon penek no pelem kuwi. Utawa penek no jeruk kuwi, tapi kenapa nganggo blimbing? Blimbing dipake blingire lima sudute ana lima. Lambangna apa? Sholat lima waktu lunyu-lunyu penek no kanggo mbasu dodol kiro ngresiking bersih dosa kulun jenengan lantaran sholat lima waktu mislu khamsi salawati kana herin jari nalababi kasirul ummah. Sholat lima waktu kuwi ngono gambarane kaya bengawan kali sungai sing bening suci banyune jernih mili-mili nang ngarep umah nang sida urip kok ana banyu mili nang ngarep umah mengalir anteng ayem adem disawang enak jernih bening ibune kepencut adus sedina sewengi ping lima kira-kira resik napa mboten awake bersih napa mboten. Pada bae wong lakoni limang wektu, lakoni sembahyang duhur ben urip makmur nganti tekan jroning kubur. Lakoni sembahyang duhur umpamane ana dosa subuh tekan duhur dosane dipangapura. Lakoni sembahyang asar ben urip ora kesasar. Lakoni sembahyang asar umpamane ana dosa duhur tekan asar dosane dipangapura. Lakoni sembahyang maghrib mumpung ngisi pada urip ngibadah sing pada tertib baleni mumpung ngisi pada ngibadah sing pada ayo padang lakoni sembahyang mag. Umur kita mung pitung dina. Kula nganti pernah bertanya karo kiyane kula Pak Kiai, napa nak? Kula dening saben-saben kula mumet, kula nyuwun amalan nggo ngenteng-enteng napikiran. Kenging napa kula nek duwe masalah, kula duwe perkara kok dibarengi amalan rata-rata 7-7 karo 7 Kiai. Ana sing kon maca Yasin ping 7, ana sing kon maca Kulhu ping 700, ana sing kon maca Allahu Akbar ping 7000, ana sing kon maca bismillah ping 70000 dalam 7 hari. Niku pripun maksud e Kiai? Nak, nalika nek kowe mumet maca 7-7-7 ngapa? Kowe mumet, kowe puyeng bingung mulane amalane 7. Kowe kon maca 7-7-7 maksude maknane lagi gayu 7 lungane Gusti Allah. Loro go pengeling-eling pitu-pitu-pitu maknane menungsa duwe banter duwe apa suki hebat umure dawane kaya ngapa menungsa ternyata jebule cempulek umure mung pitung dina maksude Kiai la iya umur menungsa mung pitung dina kula 22 taun tapi tetep mung pitung dina umure nek ora mati Senin Selasa, ora Selasa, Rebo, ora Rebo, Kemis, ora Kemis, Jumat, ora Jumat, Sabtu, ora Sabtu, ora Minggu, Senin maning. Ublak-ublak nang pitung dina kowe tok. Gina wong nggih. Sombong kepriwe umur menungsa cuma 7 hari. Gina wong nggih, mung 24 jam umure menungsa. Gina wong nggih. Nek ora mati jam 8 ya jam 9, ora jam 9 ya jam 10, mung 24 jam tok tok til. Mung 24 jam diantara itu sudah weh ngeten Kiai iya maghrib lakoni sholat isya bin urip kepenak munggah swarga masyarakat cita negara uripe mulia tekan swarga benjang panggonane Allahumma muter dilakoni sholate warka udauron warka uruku osopo siro dauron muter aja pedot sholate aja bolong-bolong sholate apik kudu ana implementasi nang masyarakat aplikasi di masyarakat apa baror ta saunan broto seno baror bagus ta apane saunan atine hablu minallah kecekel minanasa aja ditinggal minallah kecekel minanasa aja ditinggal minallah apa kelawan Allah kang moho butorang kulan wangi ditira diria zikir
suluk jonganti dikir lana suluk jonganti lali minana siapa hubungan kor menung sabar sholatiku tapi karo tinggal laku perbuatan lesane kelawan konco tulur lan lantang ga kang padha rukun aja dasya iku sunnae rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi Isa Dewan Taranti Adabat Saya Jirat Al-Alami Ya Allah Ilal Jotiwa Ya Allah Ilal Jotiwa Al-Alami Allahumma luar biasa niku napa cah angon penek no blimbing kuwi lunyu lunyu penek engkang gomba sudatatira tatatira tatatira kumeter bedahing pinggir tuntamana clumatana alon-alon dibenahi bareng-bareng pertama sing ngamal takoni karo pangeran wujude amal salat ngene nggih sholat tewong niki oleh-oleh kanjeng Nabi tindak Isra wal Mi'raj pitule korojab jeng Nabi Muhammad melampah dalu kaya kilat Allah paring iku mu'jizat diderekaken Jibril malaikat diderekaken Jibril malaikat eling eling sira tamanana anggen mau ngaji mumpung turung katekanan malaikat jurupati mumpung turung katekanan malaikat katekanan malaikat jurupati Wargutoro gambare wayang Gatot Kaca isa mabur dadi menungso aja lali sembahyang kersane makmur ngantos alam kubur kersane makmur nganti alam kubur Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa Allahumma
kanggo mbaso dodo tiro kumitiri bedaing tinggir tonto mono culumatono kanggo sebo mengkosore mumpung padang rembulane mumpung jember kalangane mumpung ngesurip nang alam dunya merkani sholat ya nalika nang alam dunya ngaji nalika nang alam dunya mulane mumpung esurip nang sida negara ngibadat dilakoni sholat mempeng ngajini rajin karo tangga guyub rukun bakal besok mati swarga panggonane mulia mulane akhir lagu ditutup dengan surah oh surah hore menang seneng bunga bahagia mereka ning kecekel ngibadah karo menungsa karo Allah kecekel kabeh minanas minallah kecekel kabeh bakal besok mati nang akhirat surah eh surah hore seneng bunga gembira seneng suka pari suka surah oh surah hore swarga panggonane Allahumma la yakhruju minad dunya illa bil iman aja pada wani mati ninggal nendunya sita negara kecuali mati kita bersama adalah mati sing pada nggawa iman Islam gondeli la ilaha illallah dakhalal jannah amin Allahumma mulane doa kita adalah ditetepaken iman islame istiqomah ibadahe tambah gede berkah rezekine tambah kata ilmune solih-solihah duriyae kepenak rezekine sehat wal afiyah badan jasad rohanine Allahumma bismillahirrahmanirrahim Allahumma katra kitri sugih sapi sugih pari Allahumma katra kitri sugih bebek sugih meri Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngeliwat Allahumma ubat-ubat muko-muko diparingi selamat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar alhamdulillah mas bocah-bocah gitu ya paringi nek kepengin kula matur, Yai, kula kepengin nyuna malon. Malon apa maning? Kula kepengin sing apa-apa nular, mobil apik nular. Ana wong duwe omah, omahe tingkat papat men ketularan. Ana wong men duwe mobil-mobile Alphard men ketularan. Ana wong bojone papat. Ya minimal ya oli siji bae lah. Ngoyong kemaruk temen papat. Ya, siji beurung papat. Lah, pripun Kyai? Nyah diwaca. Napa Kyai? Amalane setitik. Jane ya lucu ning amalan, preman ning amalan. Napa Kyai? Dungane setitik. Nak, kowe kan anu jawane jiwa jiwa bocah sih nom. Dadi apa-apa kepengin apa-apa, kepengin apa-apa, kepekarepe pecicilan, bekarepe kepengin apa-apa, kepengin. Lu merah bocah nom. Darah muda, darahnya bara remaja. Ya, Bro. Napa Kyai? Bismillahirrahmanirrahim. Kula maca. Bismillahirrahmanirrahim. Kowe nyekel apa sing dia senengi? Cekel. Terus napa Kyai? Dongane setitik banget. Napa Kyai? Allahumma nular. Wis. Niku. Allahumma nular. Allahumma nular. Cekel ana mobil, mobil semiliar setengah Alphard. Jeg Allahumma nular. Mobil Land Cruiser regane 2 miliar. Jeg Allahumma nular. Pajero 600 juta cek Allahumma nular umah gede magung merek magro magrong 2 miliar setengah cek Allahumma nular ana apa sing apik-apik cek Allahumma nular ana wong nayu ya cacak cecak cek lah nganggo aturan lah wa minal laili fatahajjan bihi nafilatan lak asa ayyab'athaka rabbuka maqaman mahmudak kon padha ndonga ing wancin dalu mergane sapa wong endung ing wancin dalu dadi wengi kon padha ngretel langit wengi kon padha nyogrok langit
awan-awan kon pada majul bumi. Ini yang dikatakan Allahumma katra kitri, Allahumma ubat-ubat, Allahumma simbolik we vertikal kalian Allah. Katra kitri ubat-ubat mubat nabit kue mau kayak kipas, simbole horizontal sesama manusia, usaha ya kerja nang pasar, ya kerja nang toko, ya kerja nang kebon, ya kerja nang kali, ngare pasir, ngare troweng, ngare totok, ya kerja dadi apa dagang. Ini namanya kerja horizontal. Macul bumi digayur rezekine Allah, digali rezekine Allah. Rezeki ora tiba datang dengan sendirinya. Iya, rezeki datang dari Allah, tapi kan tekane rezeki butuh lantaran. Contohnya kopi, kopi iki dari Allah, saking pangeran. Rezekine saking Allah, tapi pisane tekane kan butuh lantaran. Lantarane apa? Lantaran sing gawak-gawakna, lantaran sing gawek-gawekna, lantaran sing tuku kopi, lantaran sing anu wedang panas, lantaran sing ngasai gelas. Lantaran wong akeh mulane kenang apa kita makan dongane Allahumma barik lana, ya Allah berkailah kami. Kami kuwi nggo wong akeh ora nggo nyongtok. Kami maksudnya apa? Saya minum bismillahirrahmanirrahim dongane bukan barik li berkai saya mboten, tapi barik lana berkai kami. Allahumma ya Allah barik lana berkahilah kami. Maksudnya kula minum kelingan, kula nginum seger enak kepenak mergane atas andile keringete kesele wong pirang-pirang. Nyong nginum garing nginum enak, tapi sing kesel di belakang kopi ini banyak yang rekasa. Sing anu wedang panas sing tangane kesiram wedang, sing anu nang pawon ya kenang panas keringetan, yang anu nang nggih banyu tremos nggih punggi. Iya, sing tuku ki sing gawa maring ngene kabeh mulane kita makan, siji tanda syukur kali Allah, nomor loro tanda syukur karo menungsa. Bagaimana kita bisa bersyukur kepada Allah nek ora bisa bersyukur berterima kasih maring sepada-pada ning menungsa. Kon sadar kita adalah makhluk sosial, tidak bisa hidup tanpa orang lain. Saya minum donga, Allahumma barik lana, berkahilah kami ya Allah. Kami kuwi nggo wong akeh, sapa sing berkah ora nyongtok, sing berkah sapa, sing berkah nggo sapa bae, sing cucuk wedang, sing gawe wedang, sing ngasai gelas, bakul kopi, bakul gula, sing duwe gelas kabeh oli berkahe. Ibu dahar nasi, dahar sega, seplokan rong plokan ibu donga, bapak donga, Allahumma barik lana. Tegese bapak nyuwun karo Allah barokah, nomor loro terima kasih maring wong-wong akeh, sapa ibu bisane segana ngarep mripat ora isa gawe dhewek, petani oli berkahe, sing mbawon oli berkahe, kae sing nang resmil eleran oli berkahe, sing gotongi-gotongi maring pasar oli berkahe, sing gotongi pasar maring warung oli berkahe, sopir-sopir oli berkahe, sing gawani beras kabeh oli berkahe barokah. Makan kita ndonga Allahumma barik lana, wong madang tok pindongakna wong pirang-pirang, kehebate masyarakat sidaneg gara esin dongang-dongakna, mulia-muliakna dongang-dongakna apik maring wong liya, amin Allahumma. Mulane Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azab. Apa nek kepengen ketularan napik dongane bismillahirrahmanirrahim, Allahumma nular. Praktekna Bu. Ya. Ceg. Allahumma nular. Ceg. Allahumma nular. Alhamdulillah. Moga-moga berkah masyarakat kita negara diparingi berkah. Umure berkah, uripe berkah, rezekine berkah, keluargane mempeng ibadah istiqomah ngibadai, mempeng rajin ngajine, diamalna kabeh ilmune, barokah segala-gala manfaat kabeh mulia Allahumma bi barokatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم walhamdulillahi rabbil sempurna. Nih ngaji Pak Bu ditutup dengan dungo penutup, kue pin tambah gede ganjarane, pin pokong gede ganjarane,
pada praktis jagonge nglemprak bokonge atis bokonge panas hati-hati mbok pada klebon orang-orang gue ya kuwi ganjarane gede pramila ben tambah gede ganjarane bu ngantos donga penutup sempurna sempurnane wonga ngaji ben tambah gede berkah Allahumma kepada panitia punti panitia wau pembawa acara mbak nggih untuk membagi waktunya mbah yai ingkang mimpin doa kapiji mbah yai untuk mimpin doa kulon derek katuran pembawa acara untuk membagi waktu mbah ingkang mimpin doa lepat kulo dipangapunten nggih Pak Bungge. Muga-muga berkah Allahumma. Matur nuwun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.